manusia hidup itu kan ada 3 fase Mas ya. Mengalami sakit ya kan, tua dan mati. Nah, bagaimana menyikapi dari 3 hal itu Mas? Yo, menyikapi dari 3 hal itu ya wani ngadepi. Wong wis sanggeme urip. Lara lan pati bakal ketekan. Kuwi mergo tanah sanggemane wong urip. Karena fenomena yang disebut sakit itu bisa jadi adalah bara api yang membakar dirimu agar semakin suci. Karena ada sesuatu zat-zat karma yang harus disempurnakan, maka dibakar dengan loro. Makanya uang nek gak gelem poso, makanya diposokne karo jagat gede, loro. Bersyukurlah. Makanya aku gawe pemahaman bahwa bersyukurlah ketika kamu sakit. Bisa jadi sakit itu adalah malaikat Jibril yang diutus neng kowe ben kowe loro. Engko nek kowe loro kowe eling balik ning dalan sak mestine. Itu kira-kira. Setiap ada orang mati itu kan adat Jawa kan Mas ya, 3 hari itu pas ada acara seperti tahlilan ya kan, 7 hari tahlilan dan sampai 1000 hari kan. Nah, apakah orang yang meninggal ketika dikirimi doa pas 3 hari, 7 hari, 4 bulan sampai 1000 hari itu apa yang dirasakan? Ya yang dirasakan tergantung kesadarannya dia ketika mati, ketika menjelang mati. Orang yang dungani, orang yang ritual itu kan hanya bukane senter, jret, kuwi dalan. Makanya kadang engger le tansah eling lan waspada. Mergo jalaran kesandung ing rata kebentus ing tawang. Dalane rata lho sik iso kesandung. Itu sebenarnya apa Mas maknane? Mbok jenengan iki tak dudune dalane liwat kene kan kadang jenengan sik ngeyel duwe dalane dhewe to. Nggih. Ya berarti kesempatan orang yang mendoakan itu hanya diberikan satu batasan, hanya mendoai dan membukakan jalan. Gene sukmane kuwi eling iso mlebu ning dalane kuwi apa ora? Ya kuwi urusane tingkat pencapaian kesadaran si sukmane kuwi dhewe. Padha nalika urip ngeten iki. Jenengan dudune dalan ning wong ning dhek nere-nere liwate dalan sing ora sak mestine dan dia meyakini itu benar. Ya dia akan masuk sesuai dengan apa yang dia yakini selama dia hidup. Ya sok ngono ngoten iki lho. Akhirnya sampai keteko pati, enak wong duduhne dalan, bukane dalan nganggo senter lawang, nganggo senter donga, senter japa motor dan senter batin. Dhek memilih bersikukuh dengan kemerungsunge dhewe, keyakinane dhek ya mbuh mlebune nyang ndi. Yang penting ritual sudah kita lakukan. Ya, sebagaimana itu unggule wajibing urip, wajibing wong sing tansah tulung tinulung. Makanya wong donga, wong anu ngentas-ngentas niku bukane dalan. Gene dalan kuwi kae ora digelem dilewati gek kok sing wong mati wingkang milih keyakinane dhewe nalika urip kaya dene pas urip ya mbuh mlebune nyang ndi. Sing penting awake dhewe mbukane dalan. Jenengan kan duwe upaya menolong seseorang, tapi nek wong iki gak gelem mbok tulungi arep piye? Karena dia punya keyakinannya sendiri. Gitu loh Mas. Gitu. Ya wis colko. Wajibmu nulung wis rampung. Gene sing ditulung ora gelem ya sumangga. Yang penting kita sudah berusaha untuk menolong. Loh iya toh. Gitu loh, gitu. Entah itu diterima apa. Ya aja dipaksa. Tergantung dari makanya sok ngono. Ditolong. Pentingnya sinau urip iki ben ngerti patrape pati. Dadi nalika urip iki wis ganti sandangan ora bingung. Makanya sok ngono wong sing saiki kuwi nggih, sing saiki ke isine mung bingung, kemrungsung, eyel-eyelan gaene padu. Wijane yo gentayangan. Wis nek ngarep raga lho wis gentayangan. Lah pomene nek wis cucul saka raga lah iya kuwi padha ae. Ganti dimensi tapi apa yang diyakini dan direkam sama. Lah ya wis awake dhewe sepenting tetu. Makane bukane dalane dibuka. Kilo dalan sing penak liwat kene. Ning kadang wong nete-nete as liwate kene penak, akhirnya malah kesandung. Ya ben berarti kan apa yang sesuai diyakini dia. Makanya sok ngono saya sendiri dalam hidup, walaupun saya punya ageman dan ugeman, saya akan selalu tetap berusaha untuk mendengarkan apa yang dikatakan orang lain. Walaupun diomong nih wong liya kadang enek ora bener gaya awake dhewe, iso uga itu bahan pertimbangan untuk kita. Oh, ternyata berpikir terbuka itu justru memberikan kesempatan terhadap jalan yang lebih lebar untuk menjadi pilihan-pilihan kita agar semakin lebih sempurna. Kira-kira ngono Mas. Rumus hidup mulia mati sampurna itu seperti apa Mas? Nggih, rumus hidup mulia dan sampurna iki sing sak mestine, nglakoni sing sak mestine. Ibarat frasa yang
dikatakan oleh mbah-mbah biyen tuh orang luwi kodrat, orang ngurangi kodrat. Tansah cukup cinukup, gedhekne rasa syukur, eling lan waspada. Wis kuwi tok wae. Iku dadi unggule menungso. Iso dadi mulia. Karena tugasnya menungso ki nyampurnake karo nyempurnakan. Nyampurnake iki mencampur lagi. Menyempurnakan itu sing luweh ya dikurangi, sing kurang ditambahi. Diarani pancer pas manut sak mestine. Aja ngluwih-ngluwih kodrat iradate. Makanya kon golek jati diri dhewe ben lakune iki manut sak mestine. Dadi iso uga kowe menderita atau sengsara tuh bisa jadi karena kamu tuh mlakumu ora sak mestine, makanya kesandung ing rata. Dalane rata lho kowe sik kesandung itu. Terus kebentus ing tawang iki gedhen angen-angen, tawang iki dhuwur sampai kowe iso duduk iki berarti terlalu dhuwur keinginan dan ambisimu itu. Makanya gak sesuai semestinya. Sok ngono wong nek kegedhen angen-angen gampang loro. Karena seringkali berekspektasi tidak sesuai dengan apa yang terjadi di kenyataannya itu Mas. Iya. Nonton nggih kira-kira. Kan ada sosok itu setan, jin, iblis, iya Mas ya. Nah, apakah itu merupakan bentuk atau wujud dari roh orang yang meninggal yang masih mengalami kebingungan itu apa bagaimana Mas? Ya, salah satunya ada. Ya. Tadi nek sing dikonotasikan iblis, ya iblis atau syaitan, itu kan frasa dari hawa nafsu kita sendiri yang masih bersifat rendahan atau kotor, energinya masih bersifat kotor di dalam diri kita. Tapi nek sing bersifat kotor itu juga terlepas keluar dari diri kita, itu disebut energi yang ada di alam gumelar. Lah alam gumelar itu juga mengandung energi negatif. Ya, karena apa? Karena enek wong sing mati dalam kondisi energi yang masih rendah. Akhirnya yo sing dianggap wong gentayangan iku, Mang. Nah, itu kan akhirnya menjadi energi. Itu kan wis gak ndek wujud, itu energi. Bisa ketok cipta gambar atau mewujud itu dibantu oleh proyeksi pikiran dan perasaan manusia yang masih hidup. Karena sing duwe layar proyektor itu alatnya mau menungso iki. Gitu. Itu karena sudah kembali ke energi sebenarnya. Tapi karena kebetulan orang yang mati itu dalam taraf energi yang masih rendah, dia masuk di dinamika energi di dalam kehidupan yang bersifat rendah atau masih bersifat pejal atau keras seperti ini minyak, masih kental, belum cair secair-cairnya seperti air atau akasa yang sangat murni. Nah, isane jagat iki jane yo mung loro kuwi kae. Nah, karena kita ini kebetulan di dalam diri kita itu masih banyak energi negatif, lah seringkali kita malah ketemu dan sefrekuensi dengan energi-energi yang sudah ada di luar diri kita. Karena zat-zat sisa dari orang-orang mati yang kebetulan dia masih berada di taraf kesadaran rendah saat kondisi dia mati atau energinya masih rendah. Akhirnya otomatis terproyeksi dengan kita. Maka ketika kamu pengen menghindari hal semacam itu atau malapetaka, tingkatkan kesadaranmu. Karena semakin frekuensimu naik, ya duduk campur ya, akhirnya minyak dan air tidak bisa nyampur. Gitu. Aslinya isinya mung banyu ini resik, tidak bercampur dengan minyak. Tapi nek isinya wong kemerungsung itu kan isinya minyak itu memejal. Kelangut-kelangut, makanya yang ngelakon kaya dene nyudo mangan lengo karo uyah itu sebenarnya maksudnya untuk menyudo ke gelombang-gelombang yang memejal di dalam diri kita. Karena minyak itu sangat pejal. Minyak itu membuat orang itu sulit bertumbuh dan berkembang. Karena minyak itu sifatnya nutupi. Nah, sifatnya air itu nguripi, mencerahkan, mensucikan. Nah, minyak itu memejal. Makanya minyak-minyak ini dianalogikan sebagaimana energi yang masih rendah dan masih pejal atau padat di alam sekitar ini. Padatnya dalam arti kental. Ya, bukan materi yang bersifat ketok seperti badan fisik ini atau yang bersifat keras ini, tapi kental. Nah, akhirnya kita seringkali menarik hal seperti itu. Nah, sing dianggap iblis setan itu di dalam diri kita fenomenanya. Tapi nek jojan banujan itu wujud kumoro-kumoro yang ada di sekelilingnya. Makanya seorang nek jin Islam sing malah nuturi kowe kon salat, kon ngaji dan lain sebagainya. Bisa jadi itu adalah nuwun sewu. Bisa jadi itu adalah arwah atau kumoro orang-orang yang pernah hidup, yang pernah merasa sok suci menjadi kaum agamawan. Ternyata mati sik gentayangan. Lu bisa jadi. Iya. Akhirnya malah nuturi kowe nyeramai kowe mergo merasa dhek iku sik urip. Padahal wis ora sadar dhek iku ora ono. Ya. Ngati-ngati, aja malah percaya ning bab sing njaba kuwi, percaya ning jero awake dhewe. Nonton kira-kira. Oke. Manusia hidup itu kan ada 3 fase Mas ya. Mengalami sakit ya kan, tua dan mati. Nah, bagaimana menyikapi dari 3 hal itu Mas?
Yo, menyikapi dari 3 hal itu yo wani ngadepi wong wis sanggeme urip. Dadi sanggeme manungsa iki kanggonan urip, nggih. Urip, sandang, pangan, papan, loro, susah, seneng, pati. 8 to? Nggih. 8 tinari, 9 lahir, 10 tutup. Wis digawani kuwi makane nek dienggo mageri omah ke dijukuk saka dedeke omahmu sampean sak dedek sak pengawe nganggo carang diukur. Aku dijukuk nggo mageri omah nek arep gawe omah ke dijukuk. Nek iso ya pas urip sandang pangan. Sing lara arep pati dihindari nalika ngedek-ngedek nek omah ke. Kuwi nek aku nyerengati wong arep ngedekne omah njaluk sengatan kae tak jukuk saka kekuatan kuwi. Diitung misalnya kok kene urip sandang nek omahe RP ombo urip sandang. Oh sik ombone ya tibakne pangan, gak apa-apa. Ben RP ombo, tapi nek lemahe muk cilik ya ditibakne urip tok ora apa-apa. Dadi kok kono lagi dituki boto dibangun. Kuwi dienggo jukuk saka sanggeme manungsa urip. Lah nek wis ngerti sanggeme manungsa kuwi wajibe wong, ya gak apa-apa dilakoni tanah wong iki ketiban janji kuwi. Ngoten Mas. Makane nek susah ya aja nemen-nemen, nek seneng ya aja nemen-nemen. Mergo nek duwe sandang pangan papan ya wajibe mesti ketampa, lara lan pati bakal ketekan. Kuwi mergo tanah sanggemane wong urip. Karena fenomena yang disebut sakit itu bisa jadi adalah bara api yang membakar dirimu agar semakin suci. Karena ada sesuatu zat-zat karma yang harus disempurnakan, maka dibakar dengan lara. Makanya wong nek gak gelem poso, makanya diposokne karo jagat gede, lara. Otomatis jenengane nek percaya ora iso ngontrol mangan muangan akhirnya lara diabetes terus akhirnya kan gak oleh mangan iki gak oleh mangan iki kan poso karo alam. Bersyukurlah makanya aku gawe pemahaman bahwa bersyukurlah ketika kamu sakit. Bisa jadi sakit itu adalah malaikat Jibril yang diutus neng kowe ben kowe lara. Engko nek kowe lara kowe eling balik ning dalan sak mestine gitu kira-kira. Karena dengan kamu sakit kamu lebih bisa ngudoroso, bisa bersyukur. Berarti lara iki gak selalu elek toh. Nggih. Nek karepe wong lara iki elek, tapi menurutku lara itu juga penyempurnaan. Lara itu juga menjadi tasawuf atau sufi kita untuk menjalani evolusi kesadaran yang lebih tinggi lagi. Gak diparingi lara kowe iki sombong itu. Makanya diparingi lara ben kowe iso ngudoroso. Ben kowe balik ning awakmu dhewe. Berarti ada sesuatu yang perlu kamu dengar dari bahasa tubuhmu. Aja nemen-nemen nekmu meres. Kowe urip nganggo sandangan raga. Lah raga terus mbok jak ngersula, mbok jak stres. Akhire jadi kerja keras. Kerjane keras itu berarti kerja ngoyo. Saya tuh gak ngongkon jadi kerja keras, kerja cerdas. Jadi kerja cerdas itu uangnya podo sawangane ning kantor. Neng sing siji wis sok ngoyo aku dina iki kudu targetku rampung, Mbak. Tapi stres. Tapi sing karo leda-lede udat-udat kok ya rampung kecandak karena batine iso nata, cerdas. Akhirnya bekerja keras ben oleh apa sing diolehi, oleh muspro. Kowe duwe mobil, kowe duwe sandangan, kowe duwe apa sugih semugih nek kowe lara, berarti kowe muspro. Terus kowe kejebak karo laramu dhewe, ibarat awak tuh ngelok. Uang sing lara tapi saya wedi ora akhirnya grantes gak duwe semangat untuk sembuh itu ngelok. Berarti lorone itu tidak hanya bersifat aspek fisik. Ya, rohanine ya lara. Nek wis rohanine iki lara angel dandanane. Orang sakit jiwa itu lebih sulit disembuhkan daripada wong lara fisik. Iya. Nah, kinten-kinten gitu saja. Makanya ngadepi urip iki sak mestine. Ketika kita bisa mengubah bahwa sakit itu adalah berkah, ya itulah kemampuan keajaiban manusia. Jadi nek lara ya bersyukur. Aku itu kadang nek ngerasa lara aku gentenan. Iso uga iki aku ya mesake karo wong-wong sing kae lara turu kanker ndase digunduli sampai kemoterapi. Terus tiba-tiba aku mau diparing lara wetengku lara. Diparingi ndasku mumet. Aku tuh matur suwun iki iso uga aku gentenan karo wong sing nang rumah sakit turu kae. Karo wong sing wis dijudge wis lara kanker uripe karek pirang dina kae. Aku gentenan ora apa-apa. Kadang rasa luweku iki ijol-ijolan mergo enek sing butuh rasa warku ya kuwi dulur-dulurku sing sik turu ning isor jembatan. Gak apa-apa, aku gentenan. Wong aku diparing urip sing ngene iki makane tak gedhekne syukurku. Urip iku kudu gentenan kaya dene mlebu metune ambekan. Enek mlebu enek metu. Sing kono pengen wareg ya sing kene yayu ngluwe. Dadi awake dhewe nyangga wong liya. Dadi tega larane ora tega patine itu tegese nyangga wong liya. Kira-kira begitu, Mas. Makasih.
Nah ini geser ke pertanyaan dari teman-teman Mas. Bayu oke iki. Enggak. Diringkes dadi siji kok. Oke, ketika usia sudah 40 tahun, apa yang harus kita renungkan? Ya sebenarnya urip itu kan urup. Iya. Ibarat tanduran. Jadi perjalanan tanduran ini saka tukul lahir terus lantur terus bablas. Kaya dene srengenge, nggih. Srengenge iki nek sik saka etan iki cah cilik, ya mung sinar tok sing ketok. Dadi sik anteng, energine resik, sik lucu. Engko saya munggah saya anget, bertumbuh dewasa. Engko akhirnya saya suwe ana ning tengah. Iki mateng-matenge umur, kira-kira umur 30 sampai 40. Iki sik panas-panase sik ngedap-ngedapi kekuatane. Nalika sik diparingi iki akeh kesempatane kanggo ngrenung. Mergo bar iki bali, surut ilang ora eneng. Lah sangune arep ora eneng ki apa? Lah diarani ngrenung itu belajar untuk mulai melepaskan keterikatan-keterikatan terhadap ilusi duniawi. Bukan berarti gak butuh kadonyan ya. Kadonyan itu butuh sebagaimana itu kecukupan untuk sandang pangan papan. Tapi ojo sampai terjebak ngoyo, kejebak oleh ikatan-ikatan yang bersifat material. Karena setelah 40 itu sudah waktunya masuk untuk mulai melepaskan satu persatu ikatan-ikatan yang bersifat fil jasati, yang bersifat membuat kita ubud dunya itu mulai dilepas ke. Mergo kowe wis ora dadi bentuk, baru umur 40 tahun iki wis disuda. Ucul nalare, saya pikun, gampang lali, apa meneh lah. Diseiring laku alam itu seperti itu, jerone awake dhewe langsung mapake ya wis aku tak latihan untuk ngecul ngracut siji-siji. Apa sing dadi ikatan-ikatan sing wis ora diperlokne. Mergo iki sesanggemane wis wayahe leren nalika aku suwita ning alam dunya. Itu kira-kira nih, tapi tetap masih berkarya untuk anak cucu dalam bidang apa saja yang bisa dilakoni walaupun sekecil apapun. Sing penting dilakoni tenanan dan madep-madep itu sudah bagus. Maka meninggalkan dharma. Tapi seiring dia berdharma, dia sudah mulai mengerti bahwa aku akan segera habis. Makanya gak sah nemen-nemen terlalu ambisi tentang A, B, C, D. Mulai disantai, digawe rudo, rasane diudo terus ben sampai santai. Urip nek wis 40 lha arep apa? Arep wong gemedi-gemedi wis ra abab wis karek ampas tok. Lah duduk waktune, dadi wis kudu tuwa, wis dudu kanoman gitu, Mas.